三个是你。
hari. Kisah sedih buka sanubari. Bokram dakang sengsaya uripe. Nandang susah kang langkah watese. Siji mangsa bokram dalelungan. Niat niang ning seberang lautan. Secang ulah diputra kasihan. Malin gundang kang semata wayang. Jam hari sengsara, muka-muka sang putra urip mulia. Kang kuasa ngabul kang dipineja. Malin kundang dadi sudah kaya. Nangin malin kundang anak kurakan. Si ibu diusir digunasikan. Kang Maha Kuasa bokram galali turun supata. Hukum karma wis tekan waktune. Malin kundang wis ganti wujude. Liwat kalian apa calon nang ladak ledek sebel. Macam-macam jenggot tekan ini nasi tengit kedip. Barangnya digoreng orang dipangan. Jadi
lawas ya tengik. Ngece sampean ku. Ngomongnya bari merengut maning. Bari merengut sampean beli sopan. Masih kurang sopan ya lah. Terlalu ngomong iki. Ayo lege. Ayo. Ladak ledek nih di dalam. Dimana kita wadon tukang ledekan. Wadon tukang dibuyoni. Biasa sembarangan. Ya kayak gini kayak buaya. Orang sopan. Kaget lewat. Rujak manis dipangan katut aseme wonge manis mung sayang kecut meseme tuku irna sepodi wadae baki durung kenal kadang pura umpetan ning sor kekayon pangapura kulamah mung cuma kuyon sor kekayon tempat sirama parane lan menditu juanane lelungan dewekan wani sun gelem dadi bature ayam kelau mangan wijen ning kandange pengen weru kudu kepripen carane yen sampean kepengin wau asal sing sopan asal sing manis aja sekladak ledek ninggalan ya masih kurang sepira aja cere gula mes minum ya sopan ya ada wong enom zaman kiyen kepriyen sih toli aja sekladak ledek karo wong wadon ninggalan bukan ketangguhan rabine sampean jadi nganggep gula wis duwe rabi ya iya nganggep gue lewis dua keluarga ya iya lamun sampean percaya kih jaka mleka jaka mleka ya masih jaka lah maksudnya mbum mleka emak kapan beli beru ya biasa bakal wong lanang sini dalan-dalan ngake jaka padahal sini ngumah emak anak kayak lima mbun enam menan gelem bidak sa kecamatan dadang siwatir gelem bendet sa kabupaten ya bendet kabupaten ya kebek nang bendet kasih mas ini gak ngambil sampean sih sampean erannya siapa sih nama sebab bikin lagi zaman singkatan gue lagi punya nama singkatan SMA SMA apa
saya maling ayam SMA Sunarto Marta Atmaja. Sedap. Sunarto Marta Atmaja. Mulai dadang. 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 Khawatir yen kita pada senenge pasti kelakon yen jodoh mendi parane. Terus terang dadang sayang bae pancen mengkonon pengene pamato tentu bakal seneng nrimae wis pirang-pirang contone wong lanang pinter ngomongi ngaku beli duwe wong ayu aja sulaya sampean kudu percaya sun masih asli perjaka durung pernah rumah tangga. Kang Ato bakal sayang supaya urip kita mempermahagia. Ayo dolan kan? Ayo. Thank you.
Thank you.
anyar kenalan balik nonton sebeca bareng loroan saban waktu ora kari
rasanya wong tua susah payah belani pada salira wiwit cilik nganti tumeka dewasa berpadakan segala wanda pekaya kasilan sayangi tanpa wangenang duka lara wisora jadi pikiran es duning putih bersih welas asien pamri selamat rahayu putra putrine thank you.
Terima kasih.
pisan karo Dewi Asmara Puja sejalu nanging ora bisa dipungkiri bayangane sering kaimpi-impi kelingan waktu lagi pisahan rerang bulan nangis bebarengan. Jasulaya, bedong mah
Mulyadi apul cita-cita sing percaya nan sabar ngenteni ora bakal sunyi ngingkari janji yen wis kasil maksud lan tujuan uripane pasti gelap.